aku harus ngutang kok. Ngelawan nih lagi ngutang jelasin. Aduh. Weh, ayo, ayo. Kembang wae wantun guno lagu yang orang yang lawannya pacetan sarwi jenang sing lemu melerok di sing kurung nginceng di sing delok melerok nginceng delok melerok nginceng pas tak timbilan lo. Oh. Ayo kan, goro-goro nginceng mau. Panas udan. Udan. Ngaleng, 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 ngaleng. Jaranan. Capan gunung. Terus ya, melese sidik-sidik. Sing suwe to, Ben? Lah iya. Ayo. Lah kowe diudani mau diterusne. Ah, kowe lah bagian kowe. Mi bakso model super mi. Pendol loro. Rusak iki. Sing apik nek nyanyi kok dadak mi bakso barang. Tolong baksonya dimasukin, Mbak. Entek diweke ndek. Lah kowe tak kon terusne mol, aku ngertine keling aku gur pentol ae. Oh, utekmu kuwi pentol, pentol, pentol. Eh, sindora iki sindora. Iya, to. Wes. Nadian waton sarta. Kowe kok ngono to, Mbak? Cawe jelas sih, lo lah. Aku kan doprek lo. Lanang inumane wedan tua. Wedan tua. Kopi. Wes, wes. Ayo, diserampat. Masih tanya nyanyi lo. Diserampat.
kayak seru-seru kok mandek. Ngedrop ya? Kancilan. Oh, kancilan. Syukur kapok mau kapan? Syukur besok. Yang sih.